masa jadi senggol ya HP ini. Aja ditokne ngono lho, Dek. Engko dipangan durune. Ben ning jero kene ben ndak ero. Ngene. Engko dipangan dulu. Ulang ngomongnya dodo. Ulang. Akan. Dipakan. Dipakan lho, Dek. Makan doro. Jeneng kono lho, Dek, temen. Ning kene lho rada arena. Titik-titik. Masa-masa enak ya, Teh. Lungguh ngendi? Wis lungguh, ngadeg kono ora mau ngadeg. Wis ning kono ae. Nah. 3 tahun. Gila. Hah? Ya, nya. Ya nggih. Ditutup. Lah nggih. Pinggire kok pangan yo rame, mate wong yo akeh. Ya biasane minggu ning alun-alun
Kadung teko kene ditutup. Oke lah ya. Nah, ini buka ya, soalnya bacor hal yang mlebu lah yo. Kepo. Ngedek pakanan jarane dek. Ngunut. Ada. Iki nih saya iki 16. Ya. Kasih. Ayo no. Ah, ayo. Aku ya. Rada rene. Iya. Adanan. Saya keju tangannya ya. Nggih.
diselentik ngene lho. Nah, ya, nah. Sik ditoto. Toto ngene. Satu wing ya. Satu-satu makane. Nih. Diselentik. Nah, Sik. ya itu ya tuwing. Tuwing. Nih, tung, tung. Ngene nggae iki lho, nggae sing siji iki lho. Ya, Ini enak nek dak didoi. Bisa ora? Tuwing. Ngono. ayo ya, nah, ayo. Ya, aku wing ya. Kok ini? Wis tunggu ngono rada rono lho, Dek. Nah, ben penak. Ngene. Kene lho, Dek, onggona. Gorono ya Dek darane. Gawa rono. Sik dipakan kan harus rono. Wedi Dek darane. Sangko ya ya dari Heeh. Kalau kuda. Udah. Aman roh wong lanang sandingku, omahe ngono to. Ndak roh ta, Mas? Heeh. Sing bojone mening. Hah? Ora bojone nang kono. Mangi bojone mlaku-mlaku rono lho. Dano kan ngejak omong-omong anakku. Awas jatuh engko ya. Awas, awas. Tiba lho he, aja ngono tiba engko. Adek.
Nah, apa kanan? Nanti dorone ndek enek sing moron. Coba loh. Masa kambi abang nggak kali tuntun loh. Kayak ada. Nggak oleh. Nggak oleh ngelep. Jenenge ditutup nggak oleh. Ojo habis nih.
Kau ndak ngerti. Ngendi lho? Godhong iki rupane kuning, ora dipangan ya. Godhong iki lho rupane ya kuning kok kayak jagung. Kok ora dipangan. Isek. Ngendi lho? Lah omong apa?